jamaah sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Niki usiran kanggo ngemutne awake dhewe. Dosa niku ana sing sangka omongan, kathah. Dosa niku ana kalane lewat mulut. Orang ngedewa. Contoh, ana wong niku dolan ditakoki kon ndi, Mbak? Kolor. Kuwi bener. Ning medhesno kuping, nglarakno ati. Nggih mboten, marake dosa lho kuwi. Kon ndi, Mbak? Kolor. Nggih. Arep nang ndi? Ngidul. Ngono kuwi ana benere. Ning jengkelno, maksudku kowe ku teko ngendi ya lor ya bener, ning kok ngene sapa? Lah saiki arep ning ndi? Ning ngene sapa? Ngono lho maksude. Lah iki rak yo marake cangkem to niki. Mula wong ki golek kanca ki angel, nek nak golek musuh gampang. Ditakoki saking peken Mbah ngono kuwi. Ora kok nyemplung sumur, wis ngerti nek nggo blendan ki ya kok pasar ngono kuwi. Iki rak marake jengkelno kuping ta. Iki kadang ora nglegewo guyonan ning dadi dosa. Mula dosa sing lewat omongan iki nomor 1. Lesan ki lho, mula ana cerita. Beberapa kali kula critake wonten tiyang niku dicoba jare ning jero kubur kuwi ana hayawan-hayawane. Padahal sabdane Kanjeng Nabi sampun didhawuhna ana baitul hayawan, tempatku adalah tempatnya para hayawan-hayawan berkumpul. Mulane nek ana wong mati jasate dilebokno teng ngene kubur niku hayawan-hayawan akan berdatangan. Ana ula, ana cacing, ana gendon, ana singgat, ana kalajengking lan sak piturute hayawan-hayawan sing tinggal ning jero bumi akan datang grogoti tulang belulang, ana daging lan sak piturute. Iki ana wong urip kepengin membuktikan tenan apa ora ngendikane Kanjeng Nabi. Akhirnya piantune niku gawe lubangan dhewe ning ngarep omah, bapake disanjangi, ibuke dipamiti, dulur-dulure, tangga-tanggane celuki kabeh. Aku tak membuktikan, ora nek ana kuwi hapus-hapus. Nang aja nang kuwi alam kubur aja mok gawe sembrono. Mboten napa-napa, Bu. Aman-aman wis toh tenang aman-aman. Ora sah ta kowe engko ndek ana apa-apa wis dikandani wong tuwa, maksa. Akhirnya diundang ke Ustadz, piantune di napa rumat kados tiang sedo dikafani tapi nggo kathok cekak sean. Lho nek wong mati kan udah kerek kain kafan tok, iki nggo kathokan cekak. Wis Bu tenang saja, dipamiti, didongake wae. Akhirnya sadurunge prosesi dikubur niku disiapke ngeten iki, CCTV dipasang teng jero. Mic ngeten iki nek ana apa-apa kerek bengok sing ning dhuwur krungu. Akhirnya dikai napa oksigen niku sing bertahan 6 jam. Dhek sanjang, kok nak urung 4 jam aja dibongkar kuburku. Aku pengen membuktikan setelah kuwi engko napa. Akhirnya mun rampung kabeh, siap dimasukkan teng jero kubur, piantune sadurunge ditutup diadani kalihan Mbah Yai Ustaz. Ya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rampung komat, terus ditutupi anjang-anjang. Ngertos anjang-anjang? Anjang-anjang niku papan niku lho. Nek wong mati kan dipepetke karo jasate. Dadi mboten saged sekedar lungguh ngenten iki ora iso wong mati. Nang kono kok urip meneh semisal nggih. Ngoten niku ya ora iso apa-apa ya pokoke slonjor tok arep sekedar lungguh ngeten mboten saged. Lah iki mergo wong urip niku lubange semisal nggih lubange niku teng mriki, niki ditutup teng dhuwur. Dhek lungguh kados kula saged, ngadeg ya iso wong kedalamane 1,5 meter. Tenan niki wani Mbah Yai Rekondo. Wonten niki Yai. Aja sembrono lho Le. Iki ora gedolanan lho. Mboten Mbah Yai, mboten apa-apa. Pun kula tanggul iki ambak, mengke ana apa-apa kersane kula diambak. Akhirnya saestu. Ya wis bar diandani komati rampung, terus proses niku anjang-anjang ditutup. Saat-saat mendebarkan mulai ketinggal, wajah-wajah ngoten niku udah kepengen ngerti apa nanti akibatnya. Ditutup manjang-anjang terus ditutupi lemah ngoten, layar bioskop di luar. Jadi wong-wong ora nonton yang kuburane, nonton yang bioskop. 5 menit durung ana apa-apa, 10 menit durung terjadi apa-apa, 15 menit
baru mulai nongol binatang satu persatu. Ana saka dinding kanan dan kiri, ula niku gedene sak lengan-lengan kula ngeten iki loro. Tiba kok neng kuku, sing siji ning dhuwur weteng. Lah sing ning jero kubur ngoten niku yo bengok-bengok. Ya Gusti subhanallah. Apa iki? Gremet, gremet, lusar, lusur. Pati mboten kira-kira? Pati mboten. Gone peteng, dhewe wis ngomong nak durung 4 jam aja dibongkar. Akhirnya wong-wong sing do melihat neng layar terus berok bengok jerit-jerit terutama ibu ya Allah toh nang koyok ngono ngerine wes aja diteruske wes terima kasih nak urung 4 jam yo aja teruske mboten teng 5 menit berselang ganti kalau jengking gedene sak jempol sikil jenengan ngoten wok libo ganti gendon putih libo mengke boleh dhewe teng YouTube wonten terus tengene cacing-cacing lan sak piturute kabeh hayawan sing kula sebut niku wau kabeh yang dituju pertama kali adalah nggon mulut. Ula goleki mulut arep nyopot mulute, kala jengking arep ngentup nggon mulute, gremet-gremet niku munggah ning ngene apa buri kuping terus mundak terus cecak ning ngene cangkem. Lah iki sing wong ning kono ya terus apa iki ya Allah Gusti gremet-gremet cara jenengan piye? La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tetep jerit iki ana ula ana kala jengking awake dhewe ngono ki jerak kuat. Dia tetep bertahan. Koyo-koyo koyo kuat. Wah, ora apa-apa. Wis ditenono. Teng biskup niku wonten. Niku ketinggal wonten niku ibuke nangis terus ya Allah. Anakku kuwi piye kedadiane? Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Mula lesane niki wau hati-hati dosa sing lewat omongan nomor 1 lantaran kuping lan mata iki sing nomor 2 lan nomor 3 lesan hati-hati lesane dewi mergo nak ngucape kok ora apik-apik sok sing diparani pertama kali mboten nggon kuping mboten nggon mripat tapi nggon mulut. Nak sampan mulutnya kok ngucape sing apik-apik engko golek sing ndi ya kok senengane kok ngojahke wong, nyeritake eleke wong ngoten niku krungu. Ndak iya sih. Kok apa yo tenang ngono kuwi. Engko kono pindah nang tak kandhani yo apa to anu. To iya kok. Ditenono kowe ngono kuwi. Dadi kuping niku ngrungokke aibe wong sok sing digoleki ula kala jengking ana cacing lan sak piturute berarti kupinge bisa laras badan kupingnya kok ngrungokke sholawatan kupingnya kok ngrungokke pengajian wah berarti rata das iki kewan-kewan boleh nggon mripat ya iki koyo Mas Iko hati-hati Mas Iko kene ustaz jamaah akeh sing kenal pirang-pirang ngono ning mall kuwi ah wedok-wedok wah kuwi patoke cek wah ngono kowe ditamati dosa, ditamati seliwar dong ngarepan ngoten niku. Nggih, ngono pas namati pokokan mlakune ndelah ya ana jamaah sing weruh. Ya Allah Gusti Mas Jeko jenengan iki ustaz lho ngono kuwi. Mula nek iso ki ustaz aja kaget yang ngene mall-mall. Medeni. Gitu Mas Jeko. Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Dosa sing lewat omongan lantaran kuping lan mata kadang-kadang ora krasa merga kabeh wis kulina salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah saudara Muhammad. Hewan-hewan mulai berjatuhan saka dinding-dinding kubur niku mulai berjatuhan 1, 2, 3 iki wong urip lah wong mati ku njur kaya apa terus mergo waktu terus berlalu setengah jam
1 jam kurang seperempat. Ibu ini pun buatan tegel, pun buatan mentolo melihat kados ngoten anak ini ku sikile sing dibondo sing ditaleni kaya wong mati niki lho dikan kafani wonten kan tugasnya niku. Lah akhirnya niku jengkat ngoten niku sedadal boten kiat walaupun wis pakai oksigen walaupun dikei mic tapi arep ngucap tolong niku mboten saged. Akhirnya ubah jengkat ngoten terus akhirnya dari pihak keluarga tangga teparo menolong tolong bongkari kabeh secepat mungkin. Ternyata di sana sebelum mripat niku muter bolak-balik ngoten niku. Saking kuat dene teng alam barzah, teng alam kubur. Ketika anak niku diangkat, terus piantune dibawa teng rumah sakit 2 bulan sampai depan rumah sakit sampun menghembuskan nafas yang terakhir. Saking kuat dene ning alam kubur. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mulane nek sesuk kok kira-kira wani ngono kuwi awan tasah melu-melu. Ana sing wani kira-kira sak durunge mayit teko sampean tak turunan latihan ngono kene ora kaget nang kono malah bablas sisan malahan kabiran gitu. Iki alam kubur aja digodolanan. Mulane nek Kanjeng Nabi dawuh pasti benarnya. Sholli ala Muhammad. Nah terus Kanjeng Nabi ngasih solusi ketika engkau kepingin selamat dari hayawan-hayawan niku sering-sering awake dhewe kon maca bismillahirrahmanirrahim. Ken besok lesan sing digulina maca bismillah gitu, kuping krungu maca bismillah, begitu juga mata setiap melangkah niku diawali dengan bismillah. Sok hayawan-hayawan kuwi ora tedas mara ning mulut mambume wangi, akhirnya sido ning kuping ora gelem, ning mata wegah, akhirnya balik meneh ning ngene lubang-lubang dinding jasate utuh sak kain kafane. Amin Allahumma amin. Meh maem maca bismillah, meh ngunjuk bismillah, nggo sandal nyopot sandal, nggo klambi nyopot klambi, tenan pora. Mulai bingung ya, wae roh bismillah ken besok selamat sangka hewan-hewan sing ana ning kubur. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Nggih, mugi-mugi sing kula aturke wonten manfaatipun, menawi wonten lupute dhahir batin sang arah pundi kemawon nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun.